Sarah-sarah watane greyek-greyek. Iki wae jalane Kang Atok tukang jaipong. Sehidup tak semati to. Aku lali lho to. Apa aku? Ben ya. Iki piye to? Rasa sujana ora liya yen dheweke arep dipepeda kuwi tekku kuwi oh pinter rasane nesu aku cinta dheweke cinta nganti bola dhewe ayo memuji murid bisa kasembatan urip keprayan nganti besok puting jaman di surga. Oh asik. Asik. Saka sudara ora liya yen duweke arep dipepeda kuwi tekku weke oh cinta aku suka besok kukuting capat oh cinta kaya di surga nggih menika tembang ingkang berjudul la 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 oh la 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 gure mek la la judule la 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 la